Nduk nggone kitab Irsadul Ibad iku ana cerita ana arek enom angger Ramadan niku mesti gawe klambi anyar. Lapo gawe klambi anyar dalam rangka kanggo mulyakno wulan Ramadan. Mari ngono utang-utange disawuri kabeh, mari ngono dheweke ngabekti nang gone Allah. Begitu dheweke mati, mari ngono ana ulama sing ketemu wong iki ditakoni, "Ya apa keadaanmu untuk kuburan?" "Alhamdulillah, aku iki disepuro dosane ambek Gusti Allah gara-gara hormatku nang gone wulan Ramadan." Mulane nek tuku klambi aja pas riyaya tok. Iki nek meneh kate poso niki sampean tumbaso klambi. Lho nggih saestu niki. Rokone anyar. Klambine anyar. Lho ngoten. Lho niku kula mboten ngomong tok masih bojo kula tawani biyen ya apa tuku anyar ta. Ngoten. Kula mboten ngomong tok niki, nggih. Ya rada ngelu ngono ae lho. Wis ngene iki akeh pengeluarane. Dadak dikon tuku barang anyar.